wasesan iku Bathara. Paman, wonten dawuh sinuwun. Saking pundi Lesmana niki, Pak? Inggih. Nyuwun mangapunten, kala wau kula jujug wonten ing sarja binangun mboten wonten. Malah sak mangke wonten sak jawining kasatyan sarja binangun nggih. Apa tumon ana anak ratu sowan ing kersane wong tuwa? Ditimbali nek negara Ngastina kok isih nganggo topi hansip niku saking pundi? Kala wau sami kempal kalian kadang-kadang linmas. Ngaten. Inggih, mbok menawi wonten kasatriyan sepi lajeng ingkang putra inggih wayah kula lajeng medal saking kasatriyan jagat Dewa Bathara. Anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Lesmana. Lesmana Padarja saprabamu kula bocah bagus. Anak lanang Lesmana Mandra Kumara. Nameta sang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawaing tawang towang Kanjeng Rama. Yo. Kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo konjo sandha padha paduka Kanjeng Rama Duryudana sesembahan kula nun. Pak Tompo gawe lega-legawaning tiyasing wong tuwa ora liwat pangestuku tampanana Lesmana. Kapundi engga jimat dayanana cahya nur cahya daging rah kayuanan Kanjeng Rama. Iya Lesmana prayoga nunggon mulunggo sampun mboten kirang sekeca. Wayah Mas katuran kalaharjan nggih. Eyang Patih Sengkuni. Nggih. Wilujeng yang bekti kula konjuk. Nggih, kula tampi. Lesmana Padarja sakmratamu kula. Eyang Buyut. Sang Mahatmursiwara Bisma kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk. Iya, iya, ndak tampa nggih. Pangestuku tampanana ya kula. Mugi amawakono kabagyan ing gesang kula. Oh, ngger, putu kula Lesmana Padarja sak praptamu ya, ngger. Putu kula Lesmana. Yang penemban duran durna, durna. Durna, nggih, nyuwun pangapunten. Yang durna wilujeng. Bekti kula konjo nggih, Yang. Oh iya iya iya, tak tampa maksudne simbah wae tamarana jali, ya ngger, ya nang. Kula pun dienggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Wau kula mampir teng Sukalima lho Yang. Loh. Apa ya? Nggih. Eyang boten wonten sing wonten Eyang Putri. Sawek nedha kalanjana. Wah, dokoh sanget nggih Yang. Heeh. Kalanjana karo dedak. Mbahmu kae seneng banget. Kowe ora numpak mbahmu putri? Mboten. Dijak mlaku-mlaku ana mubeng desa apa piye kana? Mboten Yang. Aja tak rembug mbahmu putri ning pasewakan ndak aku wirang ya, Ken. Putu kula Lesmana. Nggih, ning nyata to, heeh, nyata-nyata pancen nyatane. Rasa tak rembug. Nggih, matur sembah nuwun Kanjeng Yang Begawan Duran Durna. Anak kula Lesmana Padarja sak praptamu. Siwadi Pati Minak Jingga. Oh, Karno. Ngaduh, kok kleru terus to aku. Karno Basu Seno. Wilujeng Siwa Bekti Kula Konjo Ngewa. Iya, iya, tak tompo. Pangestu ning wakmu wae tampanana Lesmana. Kula pundi nggo jimat paripe. Lesmana. Nun. Wonten dawuh ngono. Wonten dawuh Rama. Ngerti kowe tak timbali yo ning ngarepane pun Rama. Lah nggih mboten. Nek ngertos mboten sah tekan riki. Kagiat.
Raos sing manah dupi yang pate paring dawo kalian kulongger dipun timbali ingkang Rama. Klepat Rama lajeng kula sowan mila menawi wonten suwek ing kathok sekilan. Kampuh nggih, kampuh sekilan mboten dato sabab Rama. Iya. Sumurupa. Nggih. Kowe mantep dadi putrane Nata Astina Prabu Duryudana. Lah nggih to. Mantep sangat dasar anak ratu tur meng siji kula. Badhe dateng pundi malih lumintir kemrabon Ngastina kula sing ajeng nampa warisan tunggal. Yo. Mulur kang saka kuwi iki mau dadi rembugan. Sesuk sapa menah ing keduga napa warisan negara Ngastina kaya bambung sira anakku cah Bagus Lesmana. Walah dalah. Estu ta Rama? Yo. Kowe sesuk sing bakal dadi ratu. Lah napa sakniki mawon? Sesuk nek wis Rama wis lengser. Nggih, Rama lengser sakniki. Sabar ya, kutuku nggih, Lesmana sabar. Sesuk wancine teko dhewe ora kok susu kaya ngono kuwi sak penake dhewe aja. Sesuk wancine ana dhewe ya Lesmana. Nggih, Yang. Nanging kowe gelem dadi ratu kudu gelem merkoso. Wong sing bakal dadi Narendra kuwi kudu kedunungan wahyu ning ratu. Nggih, Rama. Terus yen kowe gelem dadi ratu negara Ngastina linter ke prabonipun Rama, kowe kudu gelem golek wahyune ratu. Teng pundi? Tumbas wonten mboten. Rama menika rak Nalendra sugih bangane golek ketayalan tekan pundi-pundi tuku mawon. Pinten regane wahyu kan Nalendra niku dituku kenceng bayar lunas. Alah dene Nalendra. Lho, malah ngunekke wonten Rama. Mboten ding Rama, namung udo raos. Kowe golek wahyu kan Nalendran. Wonten pundi? Bawa Duna sing bakal paring dawuh. Ngene ya Lesmana. Pengen iki bapakmu kuwi entuk sasmitaning dewa yen entuk kudu gayuh wahyu kan Nalendran. Ngono? Ning gandeng wong tuamu kuwi wis dadi Nalendra. Ber bondo, ber bandu. Gunane apa anak Prabu Duryudana ya wong tuamu kuwi bakal gayuh kanugrahan. Mula banjur sira ing kadhawuhan gayuh kanugrahan supaya sesuk nek dadi ratu nglintir keprabone wong tuamu. Kasempyok ing aradan ora bakal bondo kalani. Nggih, lah pripun? Wong gayuh wayu kuwi kudu tapa brata Lesmana. Kowe gelem ora nglawani tapa brata? Waduh. Tapa brata? Teng pundi Yang? Wong topo kuwi golek papan sing sepo sepi sepen. Ana sing kepengin topo ning pucuking gunung, ana sing kepengin topo ning tengahing alas, ana sing topo ning pinggiring segara, ana uga ning topo ning tengahing kali kang gedhe. Kabeh mau golek papan sing sepi, ana ing topo ning tengahing guwa. Wis, kowe kari milih topo menyang ndi? Waduh kok angel kabeh. Topo teng gunung, pucuk gunung, mengkene dumadakan jeblok. Kula malah katriwandan iso-iso tekaning pati. Topo teng guwa mengko nek jugruk. Topo teng kali mengko nek banjir. Topo teng segara mengko nek banyune munggah. Pilihanmu tiba menyang ndi? Aku tak takon. Menawi pekepareng topo wonten tengahing wana kemawon Yang. Kok kayane wis gathuk kaya wis mathuk. Ya pancen kuwi sing tak arepake kuwi kudu topo ning tengahing alas, ngono. Wis saiki kowe kandha njaluk alas ngendi? Nggih sing rame. Alas kok rame iki ora ana. Sing sepi, ngono wong topo kuwi kudu golek papan sing heneng lan sing sepi aja golek papan sing rame. Nggih, lah kadhawuhan topo wonten pundi? Nek miturut dawuhing dewa, wahyu iki bakal tumiba ning alas Krendayana. Oh, wana Krendayana. Wana Krendayana. Kuwi papan pernahe ya kuwi kayuwangan Dandang Mangore. Kuwi papan pernahe para jim setan priprayangan. Berkasaan ilu-ilu Banaspati kuwi akeh para jim ora memedi sing mapan ana ing kono. Para dubreksa ingkang
seneng mangan daging menungso kuwi papane ana Krendayana kuwi. Nggih, Yang. Wani ora? Lah menawi dipun dawuhi nggih wonten. Wani tenan? Wonten. Syukur, syukur. Pinten jam? Lho. Wong ta apa kuwi suwene 40 dina 40 bengi Lesmana. Waduh. 40 dina 40 bengi sesasi luweh niku. Sak sesasi pancen luweh. Ora entuk mangan, ora entuk turu. Mana kok kurbane Hyang Mahanasa? Kowe mangan yen ana wah tiba ning pangkon, ngombe yen ana embun sing kuwi boning latimu kuwi lagi entuk ngombe. Waduh, meng embun meng mates ora legi. Disruput ora kena. Mengkene kula mboten kuat pripun? Kudu kuat ngono ya. Oh nggih. Saguh ora? Saguh. Mboten napa-napa. Ning kowe dhewe lho. Oh, dhewe to. Iya. Oh, mboten entuk gawa kanca. Ora entuk gawa kanca. Nggih, ngestake dawuh Angsal Beto Radio. Wes. Ora entuk wong ta pokoke nggo radio tenan nyetel wayang terus kowe. Ora entuk ya. Aja nggo radio, ndak mung birunya cinta terus angkene kono. Nggih. Mboten Angsal Beto sangun apa-apa. Sangune ya wis santan sing tempel ning awakmu kuwi, ngono. Ora mangan, ora ngombe, ora turu, manetku mujo bareng sari Gusti nyuwun pangaksana saking kluwutanmu. Yen kowe iso tuntas 40 dina 40 bengi, kowe dadi kaya dene bayi ingkang lair ana ing jagat resik tanpa dosa. Kang mangkono wae bakal mancing ning awakmu, Lesmana. Piye? Dipikir dhisik. Cah bagus. Nek pancen ora saguh ora apa-apa, aku ya wegah kelangan anak. Tinimbang arep Duryudana kelangan bocah, topo mongko kuwi anakku siji-sijine. Jroning topo nglakoni semedi malah kowe cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing kelangan, aku sing bakal nelongso. Dipikir. Nggih, Rama. Ning gandheng adreng anggen kula kepengin dados Nalendra menawi mboten kedurungan wahyu ning ratu. Mangke kula mboten kuat. Lenggah dampar keprabone Ngastina. Nangke kula dipun erang-erang wong sak donya Rama. Iya. Sak banjure nglimbang sarta metang anggen kula sampun sagah dados putra Nalendra. Rama, piye? Kula sagah nglakoni tapa brata wonten ing wana anupun Hyang Krendayana. Krendayana Rama. Sagu tenan. Sagah lahir batin. Lahir batin. Nek nganti ana apa-apa ora gelo. Mboten pun kajenge mati nggih pun ajeng kula lakoni ngepek wong wedok ora tau kelakon. Gunane apa uripe nang alam padang sak barakan kula pun do duwe anak pun do seneng do mesam-mesem. Kula nek ketemu wong wedok ketoke do seneng ning do seneng bondo kula. Nek ajeng kula pek bojo terus dinggatke karo wong tuane. Iblis, iblis. Mula dadi wong sing ketrima uripe. Nok-non. Nok-non. Neng-non. Nok-non wae. Nok-non nggih ngestaken dawuh. Mula yen kowe ketrima uripe, mengko bakal akeh kanugrahan, kejaba kanugrahan lahir batin, kejaba kembangan apa kanugrahan bojo sing wajib ngladeni karo kowe. Estu nggih Rama. Iya. La taala. Guyu kok kaya ngono. Guyu kok kaya wong arep ilang nyawane. Ha Estu Rama. Iya, tenan nggih. Sri Ngastina Maha Prabu. Duryudana lan nganti kodho harining sun. Harining sun Werkuda Raden kapareng. Yen to pancen mengkono dina iki uga kowe mangkat to nggih. Lumarapa ning wana Krendayana.
Eyang Durna. Piye? Sak bidal kula sampeyan ampune gak kendhateng kula, kula diterke teng wana Krendayana. Aku entuk ngeterke mung tekan tepining wana, ora bakal melu mlebu ning tengahing alas. Kowe mlebu ijen ning tengahing alas, golek ana papan sing abecik sing apik digo tapa, nglakoni tapa brata ning tengahing alas. Iso ngedulungan wahyu ing ngastan wahyu cakraning rat. Nggih ngestaken dawuh. Eyang Pate. Pripun nggih? Paman-paman Kurawa kinen ngodo lampah kula. Nggih, ning boten kenging ngrencangi. Boten apa-napa. Sami mesanggrah mawonten tepes wiringing wana Krendayana. Betasa sitem sing ageng. Mangke disetel kula teng jero ngalas rak krungu rada gayeng dadine. Ora entuk Lesmana, ora entuk. Kabeh kudu sepi, ora ana sitem-sitem gundule atas ora ana. Ya, orang nggak usah ditem, wes pokoknya kau kudu sepi sepen, lahir batinmu kudu sepi. Waduh, jan tersiksa tenan niki. Neng Emosman tetep pajeng kula lampahi Rama. Nggih. Kula nyuwun pamit tambahing pangestu ingkang kula suwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Bisma kula nyuwun pamit. Iya ya, nggih, Surti ting ati-ati madhep mantep rasamu bahan ketekel sedyamu ya, nggih. Eyang Pate nyuwun pamit. Nggih nggih ngatos-atos. Eyang Durna sampeyan nderekke kula to. Nggih iya ya tatutke wayah Mas tatutke. Siwa Karna Basusena kula nyuwun pamit. Iya ya nggih sing ati-ati. Muga-muga kelakon panjang kamu Lesmana. Gandeng sampun terwaca menapa dados dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Kula nyuwun pamit. Mata paselan Surti ting ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih ngestaken dawuh. Nggih disangoni selangkung. Oh, nggih putu ora entuk sangu dhuwit ya putu kowe bakal gawe mangro paningalmu putu. Oh, nggih alala ming sak selawe kowe kok ora entuk. Apa iki jebul ngrekoso tenan jan wis. Mangga to aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati Lesmana Mandra Kumara. Pareng Yang Mate, Yang Bisma, kula nyuwun pamit.
rasih marah kula pindhane ninggal cabang wonten nepi ning Balumbat. Inggih nggih. Lajeng paringipun pawon wonten dawuh sampun nikahaken dhateng anak kula, Pulesmoro Mandra Kumara. Dinten sak mangke kula tring awat-awati dhateng lampahipun. Merawi perlu para soto kula mesanggrah tepi wiringing wana Krendayana. Mbok merawi wonten menapa-menapa sampun ngantos katalumpen kedah sparing sabiyantu dhateng anak kula Pulesmoro Mandra Kumara. Nok nengestaken dawuh. Nah ingatan yun nambah pangestu mbidhalaken para soto kula kula semanggaken. Ya kusik putu wonten dawuh. Lah kok dadi wong tapa kok dadak ditunggone iki karepe kepiye? Ya Lesmana menika anak kula. Lesmana menika turas kula, menika ingkang badhe nyambung sejarahipun Duryudana. Menawi ngantos kula mboten utawi kula negaken dhateng Lesmana badhe cures keprabunipun ingkang wayahing Ngastina. Mila kadosa menapa kula mboten badhe kelas menawi Lesmana kijenan wonten ing Krendayana. Ya, yen ngono sak karepmu nanging aku nyuwun supaya Sengkuni aja banget-banget le caket kan Lesmana. Yen perlu ana sak jabane ngalas mengko mundak ganggu gawe nggone nglakoni tapa Brata. Ngestaken dawuh panembahan Bawatuna. Wonten dawuh, Gel. Sampeyan ampun nigahaken dhateng ing wayah. Kula aturi nderek ngetutaken dhateng lampahipun pun para soto kula anggenipun jagi pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, ingkang ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karwati ngawungga menawi boten kasewak kundur wonten negari ngawungga kula dherekaken mancing sasuna pambujanan. Yayi najan to ingkang ngrakos mantun ugi badhe ngawat-awati dhateng anak kula Lesmana kula boten badhe saged negaken. Matur sembah sewu nuwun. Dinten sakmangke kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit karto marmo wonten timbalan budhana kang kondur sembing sun kundur kedhatur Dimas karto marmo kawula nuwun marmadhal pasilan. Sehati-hati aja kaya bocah cilik Yayi karo marmu kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine paranggilan. Sarta suwun tur kedhaton jelok saking dampar kuna kenapit gambaran gading kadherekan sanggane para banjadi manggung ketanggung. Joko Palolo ning sami ngambil upacara acarane keprabon. Kawis tingal saking mandura tindak nyosti nono-noto lamun katinon kaya tansah katon sesanti kamulyane. Yeah.
gagah tanpa tampil ke muka memberi apa. Siapra gerak, siapra ayo angkat senjata. Maju, maju prajurit, ayo pasti menang. Prajurit berbaris maju siap, siapkan. Tap-tapa tampil ke muka memberi apa. Siapra gerak, siapra ayo angkat senjata. Maju, maju prajurit, ayo pasti menang. Panaling adino lumacaring ratri linangga jangganiro kapisanan. Oh, anang berang broto yuto. Butuhku Lesmana Mandra aku marah. Aja gitu rasamu ya, Ger. Aja bingung pikirmu. Mergo kabeh iki mau dadi pancatan nggo besok batang lintir kepabon ning wong tuamu dhewe ya kuwi anak Prabu Ngestina. Mula tetep ana tekadmu, tetep ana rasamu, aja mangro paningalmu. Ayo. Ndak kanthi budhal marang ana ing Krana Krendayana gayuh turu ning Wahyu Cakraning Rap. Ngestaken dawuh eyang. Sampun kraos madhep mantep manah kula menawi mboten ngaten menika benjang tan wande kula mboten badhe kiyajeng meneng nata wonten negari Ngestina yang bener. Mula ayo rekoso sedhela nanging sesuk kamuktane kowe bakal ngrasake sawase Lesmana. Monggo yang kula dherekaken ya. Setiake tinunun katani rowelang tumandang
Setyaniku garwaniro garwaniro ing oh. Kakang Patih Udo wonten timbalan Yayi Mas abot rasane tinimbalan dawuh dening panjenengan Kakang Prabu Indrawati yen to angger sombo Wisnu Broto ya angger Kusuma Kilat Moko ninggal kasatriyan ing Parang Garuda mongko ora ana baban kemeng ngondeng kang suwendi banjur Kakang Prabu Indrawati dawuh kelawan Setyaki supaya ngupaya menyang dilenggahing angger sombo mula Kakang Patih paringipun Nadyan diriwangi munggah gunung jegur segoro yen perlu aja pati-pati bali marang Praja Indrawati ora gandeng astane anak kula nang angger sombo pangajaping manah kula ugi mekaten Yayi Mas mbok menawi kula mboten badhe wangsul wonten midra kandhat utamanipun wonten Praja Indrawati menawi mboten sareng kan ngomongan kula nang angger sombo Wisnu Broto hayo Kakang Patih udah digelak lakune monggo Yayi Mas kula dherekaken Yayi Mas Diaki gerkancang ana ing tengah ing gedalan ora pangling Setyaki wadya bala Kurawa pasang sanggrana ning tepis wiring wana Krendayana iki karta marma ya dasar kuwi nyata ana wigati apa dene pasang sanggrana ning tegak utawa ing wana Krendayana kowe ora perlu takon sedyaning para sata Kurawa iki wadi tumraping sapa wae mula kang sanga kuwi Setyaki aja nganti ana gejegan antaraning kowe lan aku ora ganggu karo kowe kaya aja ganggu karo Kurawa padha-padha nyimpang dalan wae ora usah dadak beda marang para Kurawa nggone masang-masang karo ning tepining wana Krendayana Kartamarma piye aku gelem lunga saka wawan kene watun kowe iso mangsuli pitakone Setyaki kowe arep takon apa Setyaki dinuto dening Kanjeng Kakang Prabu Ndrawati kinan ngupaya murcane angger sombo yangger Kusuma Kilat Moko monggo pendak-pendak ing ngendi ning Kurawa wong sing tentrem dadi regejegan wong sing padha rukun padha bentak sirah Kurawa sing mesti bawe urup-urup perkara mula gandeng ketemuku kanan karo pusata Kurawa aku tak takon karo kowe kowe weruh apa ora angger sombo lenggah menyang ngendi lulu Setyaki ana barak kowe nuding karo Kurawa
ndeleke marang Gersomba ya kuwi putring Durawati yen gelem ngaku malah kepara kepenak tak jaluk Angger Somba tak kandine kundur marang negara ing Durawati yen kowe ora bloko karo Setyaki aja mlakon dosa lak babati gamamu tak gulungi genderamu Kartamarma kagat risang kapirang ngori nangkul kinempit kempit do sangrekna ning bawana ong wah saiki ora Kurawa sing gawe dak-daring pasulayan nanging Setyaki opa bamu aku Bloko Suta ora ngerti menyang endi durung Angger Somba Bloko apa ora ming dalan loro gelem Bloko apa ora ora gelem Bloko tak babati gamanmu kartemanmu wah keparak ngajak pasulayan karo para Rata Kurawa Kurawa ora marahi ning kowe sing bibiti perkara iki ora minggat karo aku tak singkirke Setyaki maju lekane katiku Kartamarma Oh!
loh. Mati kau Setiaki. Setyaki ngamuk punggung suatu ngoyo. Ayo orang menei pituduh menyangat dianggir sobo sopo sopo warta amuk. Wah iblis lanat mati kwe. Wah wah Gali Setyaki yo kal tomal moco tomo kala kalau kuna aku lum kaluan re tiba no tanganmu semplot jajamu we yo mutel bo we juan geleleng gue mutel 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 ikan bawa kaman oke entah nih. Racok sirahmu kok kambil Tiwano. Kejat gak pokok. Kedul wae ya. Lanjep eh. Gelaji cengamu. Wis arep dipangan Marwoto. Oh iya ya. Ya silae silae aja cengle. Uy, pusel, pusel, pusel. Kejat padahal gumetok jati wetel. Masuk Setyaki gak popo kepala tenan. Bodem cinamu eh. Tiba no. Bler. Modal. Wah. Tapo sandal sirahmu. Tiba no. Nganti kentekan pusaka aku. Sontek. Tiba no. Lasah wae. Iki tak gonyoti aku nek panas. Ayo Setyaki. Amo sulo meta jemlete mbangen bodo-bodo. Aku Durma Ganti Senopati. Kowe tak antem kok. Wong ayo bales kantepi ditonton wong bilang-bilang bilang beban regane ati. Wasan man, kok kaya degelut nggih. Ketemu hari Setyaki, Setyaki golek iteng pundi anggir sombo. Kula wis matur nek ora ngerti. Ning Setyaki meksa wekasan dados rejekan man. Kowe mungsu Setyaki nggih. Kaya mau nyaut gadane prajurit teh anu tombak kula nggih ngajar Setyaki. Ning Setyaki niku pancen pinter. Nyaut goto-goto tumbak kula disendal dhuwur banget. Kontal goto tiba teng batuk beres. Kula nglekar bidi nggen cengel kula jejet nganti salto.
wis kapok-kapok mati aku. Dinyunyuk geger kula diel mumbul gepuk sak kayange man. Wes. Aduh. Mati kula man. Kalah to? Nggih pangestunipun kawon. Ndir kana. Ki bathuke metuke caping. Nggih. Ana dipresake kana. Nggih man. Karto marmo seprono sprene kok ra menang mungsuh Sencaki. Gek lakon apa Sencaki iso kalah. Pejah kula man. Swatama iya. Mboten bentenan pun Raden Kartomarmo kula nggih diajar. Wis mundur kana. Mundur wis. Wah, ambulan keblak iki. Wah, jan bajigul, bajigul. Ngapa itu? Lekane man. Lekane ajeng maju, mbelani Kakang Kartomarmo kali Kakang anu kali Ocotomo. Sencaki menteleng matane. Kula wah itu bali lajaku kan omong ayo ngantem. Kula tonyo sak kaya-kaya bles. Bles ki temancep kok. Mboten iso muni R. Oh, ta kene ku iso. Sedilit pisan. Oh. Bles ngoten. Sencaki nantang kali kula gawa gaman. Wah cukup gaman sak-sak iman. Bendo pertama. Kula tutuk silai gak popo mak cueng metik metu genine. Kula iling-ilingi Sencaki ya gak nggawa helm lho. Kok gak popo lho. Ayo Sencaki ampuh kok. Lah nggih. Kedua kula nggawa gladi. Oh, leh munyileh. Pegawene Pak Timbul. Oh. Lagi galap joglo kula jaluk gladine, kula keplok Sencaki bles gak popo. Kula tapuk sandal dai matu. Ah dai matu. Ya gak popo maneh dan tenang kok. Sencaki dhewe maneh kula nantang Sencaki aku Cenopati nek ora tok balas aku ilang bebalang ayo apa bis tangane Sencaki pun tiba teng cangkem kula wis glecak sambar aduh candak sila kula jebloke nggon anu lemah gluk duantel cangkem kula diel niki manteng niki sik telakil kula ora pati seneng man lah ngopo ternyata wayang niku sak niki mboten adil lho mocok dalange ngewangi Sencaki man. Apa kowe ngerti? Ngerti, kula dipiting Sencaki sengono wong gedhe banget jengkeng. Ngantil sak kayange. Sopo? Niki Ceno niki. Ini cecuk kula ora melu wayangan, Mon. Cecuk cule kula ora melu wayangan. Ha iya. Nan yakin. Apa mayang kok mboten? Ah. Ula lek melu wayangan ya senak ketane ngene iki kula wae kapan arep menang aku dalange melak ngewangi Pandhawa kok. Ha iya. Ini jenenge mboten adil dalange pilih C. Pahit. Ha ya ditrimak-trimake karo awak dhewe iki nggon wong ngala dadi mesti disengiti wong sapa-sapa ngiwangi wong apik. Dul, nun. Maju le. Maju kok malah cengengesan. Wedi e, Mang. Lho kok wedi piye ta? Sencaki iki cilik kowe gedhe dhuwur kok. Wah, wow, cilik ora ngantil kaya gandhen nyintane. Bres ngoten. Wodar tenan. Ora kita sak ubengan maju. Mesake adi-adi wis do perang kuwi urung dhewe kowe tuwa dhewe lho le. Apa ora isin? Mboten lho. Kowe iki edan kan ya ora pripun musuh ampuh kok kon isin remuk cilaka yo. Halo wong kula niku orang desin yang tentrem lho waras mau itu ora masalah. Mangkato aku mau naik ngoso-ngoso karo wong menyangok. Nggih. Ning sak saged-saged kula lho. Lho nek nganti diantil Sencaki kula mengke glecak kalah ampun lho. Ya wis pokoke nggo praja mangkato nggo abang-abang lambe men ketok nek terus-terusan nyambut gawe. Nggih. Wah, ngrekasake wong. Sani? Ya iya, namanya. Halo, abu, halo. Nganggu gamelan, ben toleren. Mesake, raine pucet-pucet doan. Mendo ngaso, man. Oh iya. Nganggu gamelan, lu jalan. Neng ora kepenak dirasake. Ya, sih ngerasake, nanti rasa dirasake. Digawe penak mawon pokoke. Bodho araku.
Kakang Dursasana. Wah, dikira sapa Kakang Barik Madrim kok. Rumangsane ya Dursasana iki. Rene arep ngropo, nglabrak kowe. Nglabrak aku ya. Kaya apa aku sing tekaning pati. Haha, mesti aku ya. Mutar dening aku. Rasah kok kan bebangal, kowe sik apa aku sikik ngono kuwi cara Senopati. Ya. Wabu, wani aku ya le. Ada kira wani kok. Yo. Waduh. Ngopo iki? Kowe ndar ngopo? Nglabrak kowe. Ngantem onyo. Cah ampuh ini ngantem. Cah didoyo nyo. Nyo, arepo gedhe kowe rasa kene aku ra wedi. Nyo. Tanganmu tiba ning silaku gledak sencake meguru karo kowe selawe taun. Wah, cangkem. Ora ora kowe ngono kuwi iso kami tenggengen ya. Aku lu tau ya pasang-pasang ngono kuwi. Ngono nyong lu lu tau nek bersenan modar tenan aku. Sing dadi nyatane nyong. Ayo, mburi wae nyong. Nyong, lho. Ngono wis satriya. Ya, wah jan gendel tenan. Ya. Aku ya nek kalah gendel ya isin. Ya, nyong ayo. Mburi wae nyong ayo. Gandada kok nyok ya. Kaya aku iki nyok, mat. Lah iya aku ya mat kok saka kene. Buri opo piye nyok? Dodo kok nyok. Lah iya. Nyok ayo kowe. Buri opo piye nyok ayo. Kaya aku iki nyok. Iya nyok ayo. Kendel wae kok apa ya isih. Ayo ayo arek apa ayo. Buri opo piye nyok? Buri ya buri nyok. Oh cah dikto ya duding sama ladeng. Duding sama kubis pasange. Nyebel kowit. Mengo pres modar tenan. Yo, cepol dadamu tibakno mati we. Oh. Gelit ora. Yo. Bah. Modar. Wah, ora apa-apa edan. Ayo gentenan. Wegah. Gentenan satriya kok ora kuwani gentenan yo yo dadran iki yo semilah waduh ngene yo kang ngadem ayo katem slangapet toto wis ket mau yo wae. Wah jandron iki. Rame, rame apa mumet rame. Yo yo. Wus. Waduh, kok ndak tegus iki barang ngomong iki. Arep metu e bakmine. Wah, kikil iki metu kabeh iki. Kikil ora jangan daging rondok separo iki. Ati. Woi. Wah, wes. Wah, woi, woi, woi. Wah, aduh, ajar. Wah. Wah, sok malam Jumat nipun kidul. Eh nek ora ngono ora gayeng kowe sesuk selo ora. Kowe kudu ngancani aku, ora ngancani aku gah aku. Ya aku selo, tapi nganggo kalbukaan wae. Kok biar uteke. Rasakno. Jumbar ba jumbar ba jumbar ba jum. Waduh. Wah, janwa. Wah, teguluh kok tekan sekaten aku iki. Oh, lah wong dodol pirang-pirang kaya ra jamak-jamak. Eh, wis ben ora apa-apa, ora tak sahur iso ora suwe-suwe lunas. Ra ngono ra yo. Uluh. Oh, Eyang Bisma. Waduh, penemahipun kancing yang dumugi meriki, ya.
wis iki teke kopyer iki. Aku ora senjakile ngantem jan kaya diton tanjake. Dus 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 dus. Ayo sarap sing ra kuat. Nek sirah ora apa-apa ning jero remuk. Sing kandha sapa? Oh wadak kowe. Oh ngawur nawutuh ana jero remuk kuwi. Jero ya wutuh. Eh yang biasa lali aku. Yang Bisma. Wah, halo kamu, halo kamu, halo kamu, halo kamu. Soleram, soleram. Waduh, jangan di dosa sana edan cilaka iki kekuatane Kurawa sapa. Oh, pukulan Narada rawuh mriki. Kencang baru doyang baru doyang goyang yang pikir kali. Iya banyak kaya mengkono dursasana. Waduh. Badhe nurunaken wahyu menapa? Arep ngedunke Wahyu Krisnawati. Pen apa piye? Mboten, mboten. Oh, piye wong enesan. Mbah pun kula nyuwun pamit yang Narada, yang dhuwurmu atos ora. Waduh, Dik Pate. Pripun? Dursasana kaya menapa menika, Dik Pate? Diantem sencaki sak kayang-kayange sajake kok rada wah pikire. Waduh, nek mboten kula tambani ngrekoso. Mang tambani kapan-kapan. Nggih, nika dijenengke mawon sih menika nek edan anyaran iki ngrekoso. Nggih, nggih. Paham sakit. Lah, mula niku kula ya sedih gagas Dursasana kaya ngoten. Raya ini kiwi lho. Wah radati gule liyane. Wonten dawuh Kakang Dura. Amun nganti metu Gestiaki-gestiaki ngamuk kaya ngoten niku mergo kekarepane ora keturutan gone goleki marang Samba. Ora ana trontong-trontong suwaing pepadang badhe pinanggih galan anak. Anak majanipun anak Prabu Ndwarawati. Di diunduri mawon Depati golek dalan nyangkal puntung. Nekok penjalin ampun ngantos ngetoki Setyaki golek sing tentrem-tentrem mawon di tentrem-tentrem. Oh nggih, monggo kula dhateng-dhateng perempuan. Thank you.
sasongko wayah nolakyo lumaras mangrengko areng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Jatri kapitan ing surya dening Wangkawa Bandra sumembur saking salira Resang sekaring nalendra lela lela Resang sekaring nalendra sukmen nala Krum setyo asmoro dewa dewataning sukmen nala sarira madhepya dewya sang nata ngandika Jagat wasis sami ngubodoro wayah bedoro jagat mula ta para jim setan mri layangan padha nungsang mayang mlayune padha numbuk bentus awet panas hawaning dandang mangure jebul bareng tak titi priksa kanan dandang mangure ana suwijining titah ingkang nglakoni tapa brotana ing telenging wana Krendayana iki ora panglingat kaya dene putuku Lesmana Mandra Kumara tobat nggih Lesmana kula wonten dawuh nuwun sewu panjenengan menika menapa ingkang dipun westani peri menapa kuntilanak tobat kowe durung tau manuh karo aku ya dereng aku iki dewaning panggoda pangrencana pemisik ulun pandya Betari Durga Lesmana woi yang Durga iya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang atau betapa tak tampa pangestuning eyang wae tamanana ya nggir kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan ana apa nigatine apa dening lakone teteki tarak broto semedi ana ing tengahing alas Krendayana kene gawe gara-gara ning dandang mangur kasan wae jim setan mri layangan kula dubriksa padha nungsang muyang keplayu wedi lan kananmu Lesmana estunipun namung ngumban dawuhipun Kanjeng Rama kula menika putra Ngastina ingkang setunggal boten wonten kadang jaler mila benjang kula menika badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu mongko ngendikaning para sepuh jare nek ora kedunungan Wahyu Ratu ora kuat lungguh dampar keprabon lah mangkakno anak ratu kok tembunge mangkakno kamangka lah rak ngono kamangka dewa ajeng nurunake kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Cakra Suharto cakrane cakrane menika Wahyu keprabon yang
lajeng kula dipun utus dening Kanjeng Eyang Begawan Durna kinen nglakoni tapa wonten ing wana Krendayana. Nanging boten jawata ingkang paring kanugrahan malah rawuhipun Eyang Pandya Betari Durga. Yang Tobat ngapa to ya? Kepasang yoga katujuhe ngenu. Eno Kertopati. Tobat kowe aja tekan kono-kono matura. Lawuh panjenengan gandeng panjenengan menika nadyan nuwun sewu wujudipun ngados mekaten nanging dados jangkeping para jawata tridasa watakna. Iya ngoten mawon kok iya. Lah iya larang aten. Mila kula suwun kanthi sanget kersa Kanjeng Eyang saged gayuhaken kanugrahan tinimbang kula ndadak tapa, ndadak priyatin, ora mangan, ora ngombe. Laper ya. Iya. Dadi kowe malah pasrah bongkokan marang Eyangmu Pandya Betari Durga. Mekater. Yen mau mancen kaya mengkono aku saguh. Nanging pitukane ana Lesmana. Nun, pitukane ana. Pitukan iku maksudipun ana ruba, ana panggile. Wis. Ana ruba ana panggile ya Lesmana. Rubanipun menapa, pepanggilipun menapa? Ora gampang. Gandeng kowe wis nyuwun ngawani Eyangmu Pandya Betari Durga supaya nggayuhake wujuding wahyu ya wing ngaran cakraning rat aku tak sowan Sang Mah. Wang Pikulun Jatimurti ya Wang Pikulun Bathara Guru yen lumrah tak suwun mesti diparang bakal diparangake. Narak ngaten cemplong raoseng manah kula. Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga paring dawuh ingkang mekaten. Iya mancen mengkono. Nggih. Ning ana pitukane. Lah nggih pitukane napa? Aku njaluk sesuk kowe nek tekaning mati, ragamu dadi panganing para baju barat, dene sukmamu manunggal dadi siji, dadi balaku. Tegese kowe ora mapan ing tempat suci manjing alam pamancet, nanging kowe dadi sukma sangsaran piye gelem apa ora? Wo, berat. Iya pancen mengkono pitukane. Dados kula benjang menawi pejah raga kula dipangan para baju barat cukma kula dados rencangipun Pandya Betari Durga. Iya dados jim setan priprayangan. Iya piye waduh gelem apa ora nggih pun mboten napa-napa bangane teng swarga sepi. Batu itu sama kaya ngono. Saniki wong niku mboten wonten sing apik. Kabeh mesti padha dadi templung neraka. Mula kula trima dadi balaning Pandya Betari Durga. Yen manyen kowe gelem kowe wani, lan kowe gelem, kowe sumpah, sumpah Lesmana nggih, sumpah. Sumpah nyebut disekseni din gawe urip, kowe bakal dadi balaning Betari Durga. Sineksen keblat papat segara gunung isine rina wengi dipun sekseni kalian Gusti Ngakarya jagat para dewa sami mirengaken sumpahipun pun Lesmana Mandrakumara benjang kula nek mati kula tetep nderek Pandya Betari Durga pukulun. Sumpah konten sing ngobong damen. Iki ora wong ngobong damen nanging iki kreativitas. Supaya katon nggone ngatonake sumpah. Oh, lae dan lan iki macem-macem nganggo kebul, nganggo lampu. Sesok suwe-suwe nggawa ula. Nggo ngubet cengelmu kuwi apa? Cengol meneh. Rumangsaku kok do seneng karo cengol.
Kula sampun sumpah panjo petari nek panjenengan dinten mangke mboten enggal bidal nyuwun wahyu cakrane krap. Panjenengan kula anggap mboten lair batin anggenipun bantu dhateng kula. Enten ana kene Resmono tak jaluke Resmono. Bapak keperanggul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar om kebapaknya mungging aloko om gawe kaget rasaku bareng karo munggah ana ing kayangan jonggring saoko iki ana wujuding cahya biru maya-maya kencar-kencare ngantariksa tumurun saka kayangan Suralaya piye piye iki apa iki yen mangan kowe bisa tata jalma kaya dene jalma wantah kowe matur kowe kuwi apa lan wujude kok dadi kaya ngono apa mau duwe jeneng jenengmu kuwi apa lan sapa Bugulun elok temen yang ngatasipun maduka mboten wuninga dhateng kula. Nembe iki mawon kula menika dipun paringi dawuh dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Bilanggen kula mapan wonten ing kayiwangan sampun purna lan titis kanggan sak mangke kedah nilaraken kayiwangan anyalira kanugrahan. Kanugrahan kanalindran ingkang winastan Wahyu Cakraningrat kula ing abdi pun Cakraningrat Bugulun. Orang kangelan. Aku nembung lan Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Tinemune lah kok entuk dalan madang ketemu karo kowe Wahyu Cakraningrat. Wonten menapa dene paduka sajak ating albumbung penggalipun. Suka marwata suta kados mekaten. Ngerti yo. Kau munggah neng Suralaya kuwi saya kemeng kepingin nyuwun marang Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah supaya Wahyu Cakraningrat diparingake kelawan aku sebab dandang mangore ya Krendayana kuwi dinggo tapa putra Ngastina Wayak Lesmana Mandra kumara nggone gayo kepingin kedunungan Wahyu Cakraningrat lah gandeng iki aku ingkang dinuta dening Lesmana supaya nyuwunake kanugrahan ketemuan yang kene orang susah dadak angel-angel aku munggah neng kayangan ayo kowe tak boyong manjing ngono yang anggah neng Lesmana Cakraningrat pun diwonten jamak limai pengatasipun Wahyu mapan wonten angganipun titah sarono dipun pekso kulo dipun paringi kamardikan ngupaya dateng swarga kulo malah pitungkasipun Hyang Jagadgiri Nata menawi ngantos sisip angin kulo mapan kaswargan badhe ngubar jagad saisinipun nanging menawi leres anggen kula napakaken dhateng kasuwargan kula menika badhe awoh katentreman mila nyuwun sewu pandya petari menawi kedah mekaten ingkang kedah kula lampahi kula ajri kalandukanipun Hyang Jagadgiri Nata
Milo paripakso nyuwun pangapunten kula mboten saged mituhu dhateng menapa ing sampun dados dawuhipun Pandya Betari Durga. Tobat piye? Kowe muni piye? Piye, piye kowe ora ngerti ento Betari Durga wis duka kowe ora ngerti ya. Kowe aja netangi kampur kaning Pandya Betari Durga lho. Ayo to. Mumpung durung tak kasar kowe manut to tak boyong manjing ning anggane semana mandra kumala. Kowe ora usah dadak selak kowe manut to. Kula mboten saged ngrampahi. Tobat, tobat kowe mangkal ya ngono. Monggo menawi panjenengan badhe nuntut peksa dhateng kula. Wadon Pandya Betari Durga saged nglungko dhateng lampah kula. Kula nderek kan panjenengan kula aturi ngoyak dhateng lampahipun cakraning Rat Pandya Betari Durga. Ya cakrane ngrat. Apa mbok anggap dumaku wong wadon wis tuwa kaya ngene iki aku ora iso banter nggonku mlayu ngoyak kelawan kowe. Aja mlayu kowe tak candhak kowe cakrane ngrat batok. Mujo pedut petenganti orang roh dalan aku hilang tak kedek pakai kue cakrane dan batu-bat ngeer putuh kulis mana rene ya ngeer rene ya. Kacarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya Wisnu Pratento wis anggeni maya Wisnu Pratento dos punti yang eto-peto-peto. Kowe ngerti. Nalika semono aku wis ketemu karo Wayu Cakraningrat ingkang kebeneran. Terus diutus dening Wang Jagat Kirinata supaya mudhun ana ing jagat. Ngomongi marang Sanghyo Wara Titah ingkang wis katrima uripe. Nalika semono Wayu tajaluk supaya ngomong marang kowe piye, piye dheweke ora gelem. Malah nantang karo Yangmu Pandhawa dari Durga yen kuat sarta iso ngoyak marang playune Wayu Cakraningrat bakal gelem. Ngomong karo jagatmu Lesmana tak oyak nganti bebasan ngubengi jagat nanging aku kalah banter lan Wayu Cakraningrat Lesmana dudu luputku lho nggih ora klakon nanging iki durung durung rampung lelakon isih ana kaludangan kalau bakal kedurungan Wayu waton kowe gelem ngoyak mlayu ning Wayu Cakraningrat oyakan dhewe nggih tak jampangi Lesmana oyakan dhewe oh la wis mindo gawe palaen. Thank you.
putra ing Dorawati, satra ing Parang Garuda. Raden Sangga, Raden Kusuma Kiratmaka. Nadyan samipun gesang dereng nate nilar kasatriyan parandening mangke. Awit nampi sasmitaning dewa, sigra minglar saking kasatriyan ing Parang Garuda. Angayam mono minggar gumedhun jurang. Wirisnya prapteng papan ingkang dinanggep nocoke ing penggalih kinarya nglampahi semedi maladining sigra patrap semedi Raden Sangga wis dangu nyelampah semedi ing pengajap nyuwun mul palimarmaning dewa sageta kedunungan wahyu ning kraton wahyu ning nalindring kinastan wahyu cakraning rat dadak sak paling mangke kawesti ngono mendung peteng ingkang nglimputi sanginggiling Raden Sangga kanipun nglampah tapa brata tanono sangkan parane dumadakan ya kang mendung cumara teng sang wahyu cakraning rat perpegunggianing putra ing Dwarawati sumunar cahyaning wenang jauh wahyu cakraning rat akarya mblereng kang tumingannya ketunggaling Raden Sangga Raden Kusuma Kiratmaka kuning lekas lukito linuting kidung kadar ngamomong mamangun manah rahayu om wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng Raden nadyan aku ora njogarake sira nggone nglakoni tapa nanging ulun ngerti lamun apa yang ngendak ngendikake sira bisa mirengake kanthi terwaca ulun ingkang sira padi ya kuwi wujuding wahyu cakraning rat wis diparengake dening Hyang Jatimurti mudhun golek kasuwargan piranganing para satra padha nglakoni tapa brahmana nalindra kabeh padha ngebaki jagat ing pamrih supaya kedunungan wahyu ning kanalindran ya kuwi panjenengan ulun nanging boyaono ingkang gawe gawok telenging penggali ulun kejoba mung putra ing Dwarawati Raden ulun nedya manjing anggane Raden Sangga tak jajale kaya ngopo putra sang Hyang Bathara Wisnu apa pancen pas kinarya swarganing wahyu cakraning rat apa ya pancen durung kebeneran gone ulun mapan golek kasuwargan kabeh mau bakal katonton marang lagak lagu lagian sarta wewatekaning Raden Sangga ingkang lumaku saben dinane. Mula Kang Sangga kuwi yen to Raden Sangga pinggir dunungan wahyu nganti tekan sok jaman apa wae ilang ana pambegan sesungaran sungah adigang adigung adiguna. Aja demen sombong sapa sira sapa ingsun. Aja demen ngendhak gunaning jalma sing sabar. Ikhlas lahir batin minangka dadi titahing Ubathara aja dumeh dadi putra Nalindra banjur sedemen ngendhak gunaning sakpepadaning urip kanthi cara kang mengkono mau ulun ora bakal betah mapan ning anggane Raden Sangga nanging yen to Raden Sangga bisa ngilangi watak sombong sarta umuk minangka putra ing Dwarawati
Lestari ulun mapan ana ing ngangganing Raden Samba ingkang bakal kuat klintir ke Prabu ning Dorowati Raden Samba Kusuma Pilatmoko. Gomono lamat lamat aku krungu ana piyai sing maling dawuh karo aku mongko barang tak tilingke karena aku cetha banget ngendikaning jarine wujuding ayu cakrane ratu lha dal mbok menawa apa pancen iki numuse nggonku nglakoni apa broto nglakoni prihatin ing tengahing ngalas mongko ninggal marang kadunyan ninggalake marang Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Yang tolong aku ora pamit marang Kanjeng Rama mongko baliku ora nggawa apa-apa ateges uripe sombo kuwi muspro tanpa guna anak ingin ora bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa weh adalah saiki wis kelakon saiki wis kelakon isin aku nek nganti ora katon ngatasi aku anak Ndoromati Kanjeng Rama kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu katelah sombo kuwi putra Sang Hyang Wisnu ing ngatasi gayuh kanugrahan anak dewa ngayuh kan ugaan kok orang kelakon lah mesti kelakon lah lah apa tau weh lah dalah orang nganti kangelan lagi pirang di nonggonmu kelakon itu apa yang ngalas dewa wis paring kan ugaan marang sombo wahyu cakran rat manjeng angganing Raden Samba raunin yang bakal ngelintir ke Prabu ini wong tak kejoba amung Raden Kusuma kilat moko biya biya orang kedunungan wahyu baik Samba kuwi wis dadi putra Ndorowati sing kondang kalau kengrat sak negara Ndorowati kabeh padha ngrasani karo Raden Samba. Lah apa menan aku dunungan wahyu apa ora saya menjiluk yen perlu kluhurane wong tuaku kalah karo luhuring Raden Samba. Kembali dateng pun Kusuma Kilatmoko, Wahyu Cakradhara, panjenengan dhateng pundi?